Ula apa kuwi mangan tikus, mlungker-mlungker. Tikus arep dipangan. Ih, ngeri. Lah sing putih iku apane? Sing putih niku ngisore. Dadi tikus sing ndi? Tikuse niku ketok buntute kaitan. Mangan tikus, ula mangan tikus. Diliker-liker nih. Masa kobra Pak niku? Kobra sing putih. Dipangan rong kolu-kolu. Kobra sing putih lho iki. Gak diusir. Lah wong mangan tikus kok diusir.